Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samiya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi era-eraan perang ganter seri perangan Anusapati Ngratu. Dewan Sutradara katindahaken Raka Mas Aji Saka dalang sarta pendapuk katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindahaken Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindahaken Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakeliran. Dipun tindahaken Bapak Yoga Sakkonco. Tata dekorasi katindahaken Bapak Sunardi ingkang dipun biyantu anak Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindahaken Dimas Budyo Nembata. Lighting katindahaken Dimas Ladu Aldiansah. Wonten Pangrengga Busana. Dipun tindahaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung Unglengke Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden. Dipun tindakaken Ibu Suparyana. Pranoto gendheng katindakaken Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara. Katindahaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindahaken Dimas Ari Sempro. Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengguyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kraton Kediri. Prabu Dandang Gendis ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Aji Saka. Patih Haragani katindahaken Dimas Sabar Sugiyanto. Pangeran Jayasaba kaparagani Dimas Sarjono. Jayasada katindahaken Raka Mas Dedek Wibisana. Pangeran Astrawara dipun paragani Dimas Abi Yorojali.
Ken Santi katindaken Nimas Menik Widyawati. Iwondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Candhi Kidal. Brahmana Acarya Naramurti katindaken Bapak Begek Ari Warsito Ken Rani dipun paragani Nimas Diah Maharani. Wondene Ken Tantri katindaken Nimas Tata Wulandari. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Singosari. Prabu Kenaro ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Ken Dedes dipun paragani Nimas Puput Jarmiati. Ken Umang dipun tindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Pangeran Anusapati ing dalu menika katindakaken Dimas Bagong Sutrisno. Pangeran Tohjaya katindakaken Raka Mas Andi Prastyo. Maesawa ngateleng kaparagane Dimas Eko Pranoto. Para dayang katindaken dening Nimas Uma sarta Nimas Gita Ardiana. Wondene Demang Bathil katindaken dening Raka Mas Judek Prakoso. Harapat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindaken siji arum somplak kabiyantu siswak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Mangga para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.
ngersake mung kepengin munganing Candhi Kidal. Mula saka kuwi panjenenganku ngersake Kiki Joli Jempono. Apa kabeh wis kok sumedyaake? Sampun. Wis padha tumawis, ora ana siji sing kurang. Ya. Bagus. Yen kaya mangkono. Aku mung kepengin. Ayo, aja enggal kesuwen. Cek men munggah ana ing Candhi Kidal. Disumedyaake. Rodam Tomo. Lumaksono. Emagito Gito. Tanjo. Budhalake bebarisan. Budhale ing gajah alendra.
Swastiastu. Angawikna. Om Swastiastu. Angawikna. Tuh dumateng Sang Hyang Trimurti Dewaning kabagyan Dewaning panguripan Kulo Brahmana Acarya Naramurti nyuwun dumateng sedaya para brahmana lan para titah ingkang gesang wonten ing jagating madya. Mugi tansah pinaringan rahayu slamet kalih ingkang dimulya. Alon sisik, Jopo, Sopo sing kok sembah Brahmana? ora liya pinangka kapitayanku iki Sang Hyang Trimurti Mangertya ning alam donya ora ana kang wajib disembah kejaba mung Prabu Dandang Gendhis. Prabu Dandang Gendhis. Krungu kupingmu Brahmana. kabeh marang sira pinangka punggawaning kraton Giri pinangka andhane Sang Prabu Dandang Gendhis. Ya, Monggo yen kowe kabeh padha percaya yen sesembahanmu Dandang Gendhis iki pinangka dewa nanging yen to Brahmana Acarya aku ora percaya yen to sesembahanmu Dandang Gendhis iki pinangka dewa. aku takon karo kowe. Saben-saben weteng muluhe sapa sing paweh mangan? Ora ana liya Kanjeng Rama Prabu Dandang Gendhis. Saben-saben kowe arep mangun wihara, sapa sing aweh prabeha? Mung Kanjeng Rama Prabu Dandang Gendhis. Kowe ora ngakoni yen to Rama Prabu Dandang Gendhis salah sawijining dewa sing nyipta jagat. Ngerti yo yen tenane Sang Prabu Dandang Gendhis iki menungso lumrah. Aku yen ngarani Prabu Dandang Gendhis kae salah sawijining menungso enggar dewata angkara. Yen to atasing menungso wis wani ngaku-ngaku dewa. Mula kanthi iki monggo yen kowe kabeh percaya yen Prabu Dandang Gendhis kae dewa. Ning yen to Brahmana Acarya lan kabeh para brahmana Isi wangal iki wis duwe kapitayan dhewe sesembahan ora liya. Dewa Brahma, Dewa Wisnu,
lan Dewa Siwa. Apa Dewa Brahma? Sesembahan. Kanjeng Rama Prabu Dandang Gendhis sing duweni panguwasa tunggal ing jagat. Mul ing papan kene gelem manorane kabeh para brahmana kudu nyembah lan ngakoni lamun Rama Prabu Dandang Gendhis kuwi sing nyipta. Apa dewamu tau tate meneh pangan karo kowe? Dewa sing kok sebut kae mau apa tau tate meneh Prabya karo kowe? Brahmana gelem kowe nyembah Rama Dandang Gendhis yen to kowe isih kepengin urip ana ing alam pepadang. Arep dikaya ngapa? Yen to aku supaya ngakoni yen Prabu Dandang Gendhis kae pinungko dewa. Aku moh mergo Dandang Gendhis kae menungsa sing murka. Hei Brahma, rungono tembung pisaman. Gelem ngakoni lamun Rama Prabu Dandang Gendhis kuwi dewa ing jagat apa? Ora. Ora gelem. Ateni kabeh. Yen iso pateni. Para Brahmana kang nyembah dewa kudu sirna saka alam donya. Kados mekaten Kang Mas. Wayune Acarya Brahmana pucung. Pucung Brasre. Ya.
sakit bokor yang isine haule robo gajah parah. Kang Mas Sopo sing takon? Sopo sing takon? Sopo sing wani? Sakit bokor isine budhe robo gajah. pangapunten ingkang kathah. Aku ora takon kowe. Apa? Ora dayang. Oi, sing go. Panjenengan Anusapati Kanjeng. Anusapati. Arte. Haule rowo gajah barang. Pepundhene Prabu Genara. Sedaya kula wau boten jinaratan. Kula boten tumindak ingkang kados ngaten. Ora tumindak kasunyatan. Kasunyatan. Ora bisa endo saka perkara iki. Anusapati. Foto-foto putra reksosan. Siro pani. Orang ngerti punden ganti pundi. Nadyan ora tok sengaja. Nanging iki padha karo kowe nyepelekke pepunden ing Singasana. Kanthi kuwi tanpa guru kowe urip mati suara. Mas Prabu. Tetes, ana apa? Rata ribut Kang Mas. Sepinten akhiripun kalepatan Anusapati kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Menapa boten wonten pangapura tumrapipun Anusapati Kang Mas Prabu? Kekadean kaya ngene isih njaluk ngapura. Tetes. Penuh. Penuh kowe sabila lan anakmu Anusapati. Nanging yen nggol perkara luhur Romo gajah parah. Aku kang ora nrimo. Kang Mas Prabu. Putri Anusapati ugi putra panjenengan. Nanging menapa? Anusapati gadhahi kalepatan sekedhik mohon panjenengan boten wonten pangapura kaliyan Anusapati. Nemuti sumpah panjenengan kaliyan kula Kang Mas. Kang Mas kinaro. Nalikane panjenengan tresna kaliyan kula, panjenengan garwa kaliyan kula ukuranipun boten tresna. Nanging ukuranipun panjenengan tanggung jawab tumrap kula lan anak-anak kula. Lintunen samenika panjenengan sing klare janji. Lintunipun menapa Kang Mas? Kekiranganipun kula lan anak kula menapa dhateng panjenengan dalem. Tetes. Aja kegeden rumangsa. Nalika aku mboyong sliramu. Tresnaku ora metu saka prentuling aku. Nadyan nalika semono pentesmu. Sumunar metu cahyane. Oke, para pinter ngandhake. Entuke wanita. Nareswara kang bisa nukulake wiji calon ratu ing tanah Jawa. Nanging harpa kepiye wae kowe sisane wong liya ibarate wong wadon pelanyan. Kang Mas. Wonten upacara sradah panjenengan menika ngantos ngucapke kula wanita pelayan teges panjenengan sampun ngena dhateng kula. Sawanget panjenengan menika sampun kinepeng sedaya para kawula. Boten ngemuti kula garwa panjenengan.
Kenaro. Lan sapa ken Dedes Meluga anakmu Anusapati. Kakang Prabu, Kanjeng sangat tumindak panjenengan. Kula pinangka karo prameswari ning kasunatanipun. Wonten sisa panjenengan kula boten antaraji diri pribadi kula. Kapiraon kula sudah dhateng panjenengan. Sumbering perkara. Upacara sragas bisa cabar mergo saka trekahmu ora ngerti asale punten Dawah kalepatan manggen wonten ing kula. Kimulapa panjenengan nglepataken dumateng Kanjeng Ibu. Kula suwun kanthi sanget panjenengan gadah raos tresna welas asih dumateng Kanjeng Ibu. mergo ibumu wis wani mancai gawe ratu ing Singasari tanpa bedane kowe Anusapati Paune Romo Gajah Para minangka pundhane Prabu Kenaro kang wajib dipun tiburi parandene sira nyabarake upacara sraga tanpa gunung Pripati Kenaro nyawang Anusapati kedung mati sotangan Biksu Acarya nganti tatu gegaman kaya ngono apa karunane Sowan kula wonten saha jenengan Sinuwun Prabu Kenaro. Kula namung badhe nyuwun pengayoman. dalam pengayoman Jalaran engkal niku wonten ing Candhi Kidal kadah sedaya para brahmana ingkang sami dipun pejahi kaliyan sedaya punggawa saking Praja Kediri andhanipun Sang Prabu Gandang amargi menapa sinuwun ya sedaya para brahmana menika boten kenging manembah dhateng Sang Hyang Trimurti banjur sing dikersakake Prabu Dandang Gedis kalengganika Sang Prabu Dandang Gedis sampun ngakeni bilih piyambakipun salah setunggalipun dewa sedaya para brahmana supados manembah dhateng Prabu Dandang Gedis jalaran piyambakipun sampun ngakeni bilih ingkang nyipta jagat sakwisine menika Sang Prabu Dandang nanging sinuwun rene kula sampun gadhahi kapitayan piyambak boten sanes Sang Hyang Trimurti Sang Hyang Dewa Brahma Dewa Wisnu lan Dewa Siwa menika ingkang wajib kula sembah dewa semanten sedaya para brahmana sami dipun jaksiya sami dipun bejahi yen kaya ngono sira bakal tak ayomi oleh Singasari
Kenaro Prasop bakal ngembari panguasane Prabu Dandanggendis. Kang ngaku dheweke diwekani kuwi aku bakal nganggo gelar Sri Rangga Rajasa Batara Sang Apawa. Perang gandra kawiwitan wani dadi Senopati. Wani sendika dawuh. Tajaya Dawuh. dadi Senopati Panjawat kanan. Baik Jawa Telon. Nggih. Panjawat kiri. Yes, Pak dawuh. Tidak. Pangistri. Kula ingkang sowan. Tajaya. Masuk aja lah. Nggih. Budal. Kula sampun midhangetaken piyambak. Mbok bilih kadang kula Tajaya lan Maesa ngatelen panjenengan paringi pinangka dados Senopati. Redene kula pinangka putra. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan paring sekar rinunci. Kula pinangka madeg Senopati wonten ing Praja Singosari. Anusapati. Semering lan kadangmu Tajaya semono uga Maesa ngatelah. Kangge ngatonke derma bekti kula dumateng panjenengan Rama. Kowe ngrumangsani yen kowe putra ning Singosari Mekaten inggih. Tan Prabuta. Kowe kawuh ing Praja Singosari nganggep Anusapati anak ketok. Ayo. Kowe anak kang mlethek saka watu utawa saka ayu. Saka pribadine Prabu Kenaro. Kowe dudu anakku, nanging kowe anak asu. Rumangsa kronto-ronto sajroning batinku. Sakwise Rama Prabu Ken Arok paring dawuh lawan aku. Lamun to aku kuwi anak asu. Dosa apa sing tak sandang? Nganti aku nandang siksa batin sing kaya ngene. Mbok menawa iki wewadi bakal tak simpen sajroning atiku. Sing dadi kawigatosanku Singosari lagi wae nempuh dahulu bakal ana perang kang gedhe. Aku ora bakal nirwa ing kewajibanku. Aku pinangka putra ana ing Praja Singosari. Sisoning uripku bakal tak abdekno ana ing Praja Singosari. Dina iki aku bakal sumpah Anusapati bakal ngungkepi bumi ati ana ing Singosari. Tak gerak laguku. Aku bakal mati Senopati tanpa lilahe Rama.
saka Singasari. Wektu dina iki satata. Siap Syoko. Kantun engko dawuh panjenengane. Mergo kowe lan aku lagi menawa dawuh. Saking ngersane Rama Prabu Kenarok. Lamun to dina iki uga kowe lan aku budal tumuju ana Kediri. Ngiras pantes ngongkrong kawibawan Dandang Gendhis pinangga ratu sing cumantuk. Mila kanthi menika. Monggo dipun gelake mawon. Balasanipun prajurit. Tak borongke kelawan kowe budale prajurit Singasari. Wis padha siap saka Bedama ana ing Singasari. Ampun. Yen pancen kaya ngono. Balasane prajurit pasrahke marangku. Wis telah kedawuh. Kabeh para tangtongo. Siaga makarya. Awet sanjata. Lumaksana magita kita. Tambyo! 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 Tugasku lawan Budake. Ojo nganti wedi kangelan. Lakono Singasari nganti